Wana pada mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuhudatan pokarya sengkang rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya Gusti kula Gus ndara kula lancur kula ndara Wabimanyu jengan dika mandhap saking Sapwarga mboten kepareng kundur wonten ing Plangkawati niku laju nganti dhumateng para Panakawan tumuju dhateng Wanakrendha Wahana niku kersanipun kados pundi nggih Den? Wa Semar Badranaya kula mundi dawuh Kanjeng Hyang Begawan Nabiyasa aku kautus marang Wanakrendayana kene wa sebabipun menapa Gus? Anggayuh kanugraning jagat ingkang wujude wahyu keprabon arane Wahyu Jati Wasesa. Mapanipun Wanakrendha Wahana mriki Den? Yawa Semar Badranaya. Aku kautus ngupaya dunungi Mandira Kresna. Banjur jemparing kendhaga selaka kanthi warastra Kyai Palaguna. Ingkang mapan ning sakngisoring Mandira Kresna ki mawa. Semareka den prayitna jemure sambalik titi tundha gagak karang mangsa candala ing Gusti Bendara kula Gus Eyang Buyut Dika Begawan Nabiyasa niku pendhita ingkang linangkung kula pitados Den bilih sedaya dawuhipun kala mauli lambaran meninging cipta pramila sampun kedangon ing gadipun upaya kemawon dunungipun Mandira Kresna kala mau ayo Semar Badranaya derekna salakuku bareng sak anak-anakmu kabeh Kyai nggih monggo sae kula derekaken Den mongko kantine tumuwuh salami mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam ing luli apes temen lakoni Begawan Durna aku lagi wae diwirang-wirang dene Bambang Wisanggeni isih ditambah wirang dening Begawan Tilocana nanging aku ora nrimakake nadyan upama Begawan Durna trima sing ngomong jiwa ragaku durung mesti nek trima jagat remang-remang ngono aku njaluk jejeg ngadhe dina iki bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon liriki nincang alis risang mawe gandrung ing sedakep astani maremne prane tingkem latine sang Begawan Durna sotaning driya muhung peminta sing Bathara
Hanalongso anyadhang paliparmaning jagat pauta kocapa ana daya linangkung ingkang ketarik mring pisambabe Begawan Durna sigra kemedhak oning ngersaning Begawan Durna nenggih jawating dandang mangure kula Durna puniba ingkang rawuh ya nggih kaki lenging driya mangun gandhuhang rimang lirin lopan pokanin lirin lopan pokanin ing waduh Kanjeng Ibu Betari sarawuh paduka kula pendrono ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk kambeng Kanjeng Ibu Batari Durga kula bener wis ndak tampa kula puniba wis muni ngapa kang dadi rasaning atimu kowe rumangsa rati sabab kalungguhanmu minangka pujangga Ngastina ki mau dina iki wis dindih dening Begawan Trilocana rak mengkono to nggih inggih Kanjeng Ibu aja sumerang ya nggih Durna puniba weruh sapa sejatine Begawan Trilocana kuwi mau lan puniba go pirsa pengapesane Begawan Trilocana kuwi mau ya nggih mekaten Kanjeng Ibu iya nggih Durna sejatinipun ibu go isih duwe rasa mangkel lawan Begawan Trilocana kuwi kula pun ibu bakal paling pambiyantu marang jeneng sira srana nggonmu bakal mirang-mirangake manut tak dandani dina iki ya nggih Durna Durna samangka sira wis wujud dadi jejaka tumaruna lole nek wis wujud ya ngono aja lole wae ora pantes meneh ya nggih inggih Kanjeng Ibu kula menika dipun dandosi dados sinten jeneng sira ndak paling tenger Bambang Kumbadewa ya nggih mekaten Kanjeng Ibu iya nggih Kumbadewa lan minangka sifat kandel ulun bakal paling pusaka arane Gada Pulo Serani iki mengko duwe daya kasekten ingkang linuwih aja suwen ya nggih kula tanpa ana Gada ki mau labraken Trilocana ya nggih inggih Kanjeng Ibu palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng hamomong memangun manah rahayu haywana panagolong gumolong manadukara ing wa Semar Badranaya kula Gus iki ana mandira kang wulung wernani sak ngisoring mandira ana jemparing mbok menawa iki kang arane mandira Kresna lan jemparing Kyai Panaguna inggih Gus nitik saking hawa sarta kekuwungipun
sajaipun ing mriki ingkang dados papaning mahyu kok Den. Yen pancen mengkono remang-remang ngono andedonga bakal tak budidaya kanugraning jagat ingkang wujude mahyu keprabon iki inggih Gus. Kula tak sumingkir langkung rumiyin Den. Risang Ngangka Wijaya ya risang Wirabatana. Satya traing kusumara besing madu truta wiwit alit tansah ginulang kawruh kautaman. Marma sak tindak tanduke tansah anuraga kebak ing Subasita datan tilala ing tata krama. Genira angayahi karya kawiwitan saking memuja ing badhe meminta pangestune para leluhur sarta Rama kelawan ibune. Datan kantun uluk prembake marang kaki Danyang Nyai Danyang kang reksa ing papan ing kono. Murih nyengkuyunga saora-orane aja nganti padha ganggu gawe. Wautaka capa ngembat-embat parastra nuli nglepasaken jemparing Kyai Palaguna. Laraping kang punang jemparing penertu manduk Kendaga Selaka. Kang wis kinodrat mahyu keprabon ya Jati Masesa manjing anggaling Dyan Abimanyu. Pripun Gus? Wa Semar. Nitik saking gumebyar keng malengkung nguwung sak nginggiling mustaka panjenengan. Cetha Yanta ndika sampun kasembadan anggaduh wahyuning Jati Masesa nggih wahyuning Prabon. Mangkono inggih Ndara Gus. Kula aturi enget wahyu keprabon menika kathah ingkang ngayunaken. Mila mboten prayogi menawi kedangon mapan ing mriki. Yen pancen mangkono Siwa Semana Badrana yayuh dinggal lunga saka papan kina inggih monggo kula dherekaken Den. Yayi Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Aku lan Siadi mung dikeparengake nggawa nanging ora dimenangake nganggo. Nggonipun Kakang Ndramati dadi wujuding Mandira Kresna. Yayi Janaka ingkang wujud panah Kyai Palaguna iki mau. Mungkin Arya Srana nggone putramu Si Abimanyu antuk kanugrahan. Nuninggih Koko Prabu. Yayi aja keladuk bungah rasamu. Becik prayoga diawat-awati lakune Si Abimanyu sendika dawuh Koko Prabu.
soroting pandam sumulu amadangi jroning pasarian remu-remu kalingan nang-rangane ing dudu karepe dhewe ana pengawakan ning mungsuh kang mrojol selaning garu kowe bisa mlebu papan kene nadyan papan kene iki nupeng barisaning madya saka ngawawu langit kowe sapa cah bagus mburi saka kasatriyaning Plongkowati Abimanyu kang dadi kekasihku balik jengandika kuwi sapa aku pujangga Ngastina sing anyar jenengku Begawan Trilocana Bimanyu aku ngerti yen to kowe iki mau wis bisa nggayuh wahyuning keprabon mula supayane wahyu keprabon bisa cumandhak ning Praja Ngastina gelem ora gelem kudu ndak gawa ning Praja Ngastina penemban aja dadi atimu aku bakal bali marang kasatriyan wing Plongkowati ora manut kelakon tak rudha paripeksa dina iki kowe Abimanyu ora kena sinangga enteng kuwi Abimanyu ndak balang pusaka kadiwatan kapika gaib ora wurunga dadi reca dina iki kuwi Abimanyu parat bongkol rasakno kuwi Abimanyu kuwi wani mbadal kekarepanku dina iki taman kapika gaib samengko kowe dadi reca watu sepira banggamu kuwi Abimanyu anakku nggih Abimanyu wadananira nglayung kumalagocam rahnya maratani anakku nggih wong bagus Abimanyu anakku sing banget ndak tresnani kowe dadi reca watu kulup mentah kaya ngapa susah ibumu nek nganti nyumurupi lelakon iki anakku nggih pendhita kang mulang tata kuwi wani gawe cintrakaning anakku si Abimanyu Janaka nek ora trima rene legaling atiku
jagat Dewa Bathara. Yayi Janaka lan Abimanyu dadi reca taman pusakaning Kadipatan. Oh, ora dalah. Trilocana, Trilocana. Prabu Kresna kowe Ratu Ndarawati. Kowe maju sisan leganing atiku. Locana. Aku weruh kowe iki mau sejatine sapa? Mula aku ora bakal ngladeni marang kowe nanging aku bakal golek jago. Aja mlayu kowe Nata Ndarawati. Mongko kantine tumawa salami mung awas eling jahning talaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur lumrang kadijala Omawik namastu namasidam kulup titah ulun nggih Bambang Wisanggeni padha becik suwalira nggih Wisanggeni nun inggih pukulun pangastunipun paduka satemah Raja Pisaman kula panmanggene sekala sembah bekti kula mugi kunjuk pukulun Sang Hyang Menang yaya kulup wis ulum tampa lan kawruhana lamun ulun wis wuni ngapa kang dadi sedyanira suwanana ngersaning ulun dina iki jeneng kita kepingin ngrumat supataning Begawan Drona ingkang tumama marang kita Wisanggeni ya mengkono apa ora nggih kaki Bambang Wisanggeni nun inggih pukulun kinten kula namung paduka Kanjeng pukulun ingkang birat sekerta ingkang nedengipun kula sandhang menika kala mau kula Wisanggeni kita ki madyanto menungso nanging dalbeni saperanganing dayaning jawata nyatane ketitipan panggrahita kita ngungkuli saking jalma manungsa ulun percaya nggih lamun to kita ora bakal kekilapan ana tetembungan kridaning atitan bisa bedah marang kutaning pasti budi dayane manungsa ora bisa ngungkuli garis ingkang kawasa sira kulup aja nganti kelepyan leluhur lan asra derajat urip menungsa ki mau ora umur nanging dibobot saka ngenya nglakoni urip iki mau sepira nggone mumpang abdi tu meraping jagat raya senadyan to uripe ora suwe nanging yen to uripe piguna tumraping bebrayan agung iku luwih utama tinimbang menungsa ingkang uripe suwe
nanging tansah agawe kapitulaning sasama nggih. Leng-lenging priya mangun kung ganduhang rimang ing mula aja sumelang rasamu yen kita tansah budidaya mayu rahayuning bawana rampunging jejiban kita minangka manungsa kita bakal dadi golonganing Jawata kula bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon ing biar padang trawangan rasih manah kula bukulun ngatur lagi bener-bener tanpa upami dene paduka sampun nambing kasungkawaning batos kula pun wisanggeni ngaki wisanggeni reh ning wus pranawa panyawangira samengko kita ulun tundung supaya bali ning Madyapada inggih bukulun. Sadurunge kita bali ning Madyapada ulun bakal peparing kanugrahan wujuding pusaka nanging uga pengawakaning mahyu dene arane pusaka Kyai Gadainten. Pusaka Gadainten iki menapa piyandel nggon kita munah angkara murka. Wis kaki marang tinggal tampan ana Gadainten kal. Pomo kaki padha dipun niling ing pituturing wong siraga satriya warane ing Begawan Trulocana mandika dhisik kowe kok wis weruh marang aku kowe iki mau sapa? Aku Begawan Kumbadewa utawa Bambang Kumbadewa sing bakal midana marang kowe. Apa kowe serayaning Prabu Kresna kowe? Aku dudu serayaning Prabu Kresna. Banjur ketemu pirang perkara kowe ngajak pasukan nglawan aku. Aku serayaning Begawan Durna sing bakal malas pirang marang kowe. Oh, ladalah. Wangune Begawan Durna ora trima yen mengkono mara maju lekaning atiku ketandangan dening aku ki palat.
Antep tenan tandange Bambang Kumbadewa. Tujune mungsuhe kok aku. Kumbadewa, aja girang-girang gemuyu ndak tibani pusaka kadiwatan kalapika gaib mbuh dadi muparate. Begawan Trocana, kowe nggunakake pusaka kadiwatan, aku ora bakal wedi. Kumbadewa gondhe pusaka kadiwatan, bakal ndak tadhahi nganggo pusakaku Gada Pulasrani sawangen dadi apa? Begawan Trocana, sawangan pusakamu kapika gaib ajur mumur kena pusakaku Gada Pulasrani. Ayo, aja mlayu lek galing atiku kowe. Wong milahing sekaring bawana langgeng. Dina iki ulun kewirangan. Wangune Bambang Kumbadewa waring uteng tandange. Weruh yen to ulun iki Bathara Guru. Tandange ora mendha malah saya andra-dra. Yen mengkono becik lan prayoga dina iki aku bakal ngupaya marang Sraya. Jago wiring kuning kanggo nandhingi kridane Bambang Kumbadewa dina iki.